Shalom sederek-sederek sedaya ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita sesarengan nyuraos firman-Ipun Gusti wonten ing renungan dinten punika, sumangga kita ngaturaken puji lan kunjuk syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung amargi awit saking sih rahmat katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kesehatan lan wekdal kangge ngabekti sarta nampi sabdanipun. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Yesus ingkang tansah kawula sembah lan tresnani, Gusti ingkang kebak berkah lan kawelasan. Wonten ing dinten menika kawula sowan wonten ngarsa panjenengan kanthi asoring manah. Matur nuwun awit saking sih rahmat lan tuntunan panjenengan. Kawula sedaya saged kempal kanthi kawontenan seger kewarasan. Gusti, sakmenika kawula badhe nyariosaken renungan rohani saking sabda firman panjenengan. Kawula nyuwun pangaksama saking sedaya kalepatan kawula supados kawula pantes dados lantaning berkah panjenengan. Mugi panjenengan kersa maringi margi kawicaksanan sarta nganyaraken lati lan manah kawula lumantar Roh Kudus, supados punapa ingkang kawula sampaiaken menika saged dados kekiyatan panglipur lan pepadang kagem para jemaat. Sabda panjenengan mugi tansah nuntun kawula sedaya wonten ing margining kalersan. Wonten ing asma Paduka Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken wekdal menika. Amin. Irah-irahan utawi judul renungan dinten menika golonganing ati kang ngelak. Kapendhet saking Yohanes 7 ayat 37 mekaten. Bareng dina wekasan yaiku nalika gedhe-gedhening riyaya mau, Gusti Yesus jumeneng sarta nguwuh, "Sing sapa ngelak iku maranana aku lan ngombea." Yohanes atau Yokanan 7 ayat 37. Ing sajroning panduman urip iki manungsa asring ngalami kahanan garing, bosen lan krasa kosong sanajan katon akeh kacukupan ing babagan materi. Papan riyaya utawi remene kadonyanan asring mung menehi kabungahan sakedhap utawi sedhelok. Nanging sawise iku ati bali krasa garing lan ngelak maneh. Lewat ayat Yokanan 7 ayat 37 kita pinanggih karo undangan sing gedhe banget saka Gusti Yesus Kristus piyambak. Nalika dina pungkasan yaiku ing pucuking riyaya, nalika wong-wong padha krampungake rerangkening adicara lan wiwit bali menyang kasunyatan urip kanthi sayah, Gusti Yesus jumeneng lan sesambat kanthi swara sing cetha. Panjenengane ora mung bisik-bisik, nanging ngundang sapa wae sing ngrasakake garing ing ati. "Sing sapa ngelak maranana aku lan ngombea." Pangandika iki nuduhake menawa Gusti Yesus ngerti banget yen kebutuhan sing paling jero saka manungsa dudu mung babagan panganan utawi kesugihan, nanging ketentreman lan katresnan ilahi sing mung bisa kepenuhan dening panjenengane. Kadangkala kita ngupaya marakake rasa ngelak ati iki lumantar jabatan, pepujian utawa kasenengan donya, nanging asli pungkasan tansah panggah rasa hampa utawi kosong. Gusti Yesus nawakake dheweke minangka banyu urip, ora ana syarat sing abot kanggo nampa banyu urip kasebut. Sing dibutuhake mung kasadaran yen awake dhewe lagi ngelak lan gelem teka marang panjenengane. Teka tegese masrahake kabeh karo pepaken dosa lan rasa kuwatir marang piyambakipun.
marang Gusti Yesus. Pramila ing dina iki apa wae sing ndadekake ati panjenengan sayah lan garing, aja milih ngumbara golek sumber liya sing kliru. Marang Gusti Yesus sesambate kabeh lan tanpa banyu sehramate sing bakal marekake ati selawas-lawase. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Yesus Rama ingkang Maha Asih, kawula matur nuwun dumateng timbalan paduka ingkang kebak katresnan. Lumantar Injil Yohanes 7 ayat 37. Kawula ngakeni bilih asring gesang kawula rasa garing, sayah lan ngelak dening karukeping sarta karana ribeting donya punika. Mugi Gusti paring kekiyatan dumateng kawula supados tansah purun teka lan ngombe saking sumber urip sejati, inggih punika paduka piyambak. Resikono manah kawula saking samubarang ingkang ngrubedakaken saha wiyarna katentreman paduka ing salebeting batin kawula. Berkahono langkah gesang kawula ing dinten punika lan candhakipun wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ngunjukaken pandonga punika. Amin.